CLT 900 watt. Mantap iki lho bos. Tinggal garap iki. Kawat 2,6 iki lho, tinggal garap iki lho. Mantap. Ini cari tukangnya. Mesin terlaris iki ndek Jawa Timur iki. Sak Surabaya gak iki kabeh saiki. Loh kok lho. Lho koyo ngono kok lur. Nek digawe ngelas lur. Apa gak mari tandang gawe cepet. Lho, saya ngelas lur. Lanjut terus josno 2,6 sampai ente. Saya ngelas web tebel iki lho. Mantap. Mantap. Oke. Okay.